Nabi Muhammad. Makanya awake dhewe nek napa awake dhewe kan dadi umat Kanjeng Nabi, awake dhewe meninggal iki ya ora suwi-suwi Pak. Lah kula pengen umur panjang niate urip dhewe. Wong kabeh wis ditulis mbek Gusti Allah, ket lahir sampai meninggal iki sok ben tanggal sakmene, dina sakmene, taun sakmene, bulan iki wis ditulis. Lah kok ditambahi umur panjang. Sinten sing nambahi? Lumane wong-wong. Lah tiang-tiang to. Lah apa ten urip dhewe wong terakhir iku sing umure panjang iki dadi kancane iblis. Matine iblis niki sok ben terakhir dina kiamat. Panjang sih barokah. Umur panjang barokah. Oh di dunia ini gak enak kok. Pengen panjang dong. Kan aku pengen tang mulai, tang mari nang pedok Gusti ini tenang ning kono gak ngendhalekno apa-apa, gak ngempet sembarang. Wis aman, enak tok. Makanya paham Pak, jenengan lapo wong sing apik-apik dijukuk dhisik. Sing keri iki wong sing perbuatan elek-elek. Lah iki ge conto ya jenengan. Lah nek wong apik kok ge conto apa? Wong wis apik iku Jupuk. kudune sampean paham. Nyapa ya Mbak Liza wong sing apik-apik kok dijukuk dhisik. Lah ceritane wis mari wis apik wis dadi apik ya mesti mulai. Lah berarti sing gurung mulai wong sing perbuatan iki elek-elek iki lho. Digawe apa? Contoh. Oh, iku lho masih wis mulai perbuatane apik. Oh, nek perbuatane wis apik berarti wayahe mulai ngoten lho. Lah nek sing perbuatane elek mesti jadi kerekno. Soale apa? Jek kon berjuang. Berjuang awake dhewe memperbaiki akhlak perbuatan cek dadi apik. Nek wis apik engko sampean perbuatan sampean apik ya diulehno ngono lho. Nek sampean pengen mulai nang perbuatan sing apik, nek gak pengen mulai gak usah nang perbuatan sing apik. Ayo milih ndi, Pak? Wes aku gak pengen mulai umurku paling panjang Akhirnya sampean gak karepe dhewe. Malaikat sing telu nyeret sampean. Jadi gak oleh kenal malaikat atit, malaikat malih. Pun mboten mawon. Ate nyanyi bareng gak sido, entek wektu. Awake dhewe benjing mawon bahas Nabi Adam. Ceruh Nabi Adam piye, Kanjeng Nabi piye. Ngoten lho, setiap nabi niki enek critane Gusti Allah iki nyiptakno nabi-nabi iki kabeh enek critane. Ngoten lho. Perkara Kanjeng Nabi niki jenengan nembe paham niki wae. Lapo kok kabeh menungso kok umure kok swidak 70 seleren. Kok gak ngantek 100 unjur 200.000 200 kok gak ngantek dangu. Dudono wonge kurang sabaran, gak serantan, gak sabar, gak nerima tiga cita pengiran dudono. Kan sombet ceritanya yo ngene, wong-wong berjuang bedino ngendhalekno hawa nafsu. Soalnya awake dhewe dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad ngono lho. Gara-gara apa tuh Pak? Ceritanya Kanjeng Nabi. Dadi umat ya kudu melok. Perjuangan Kanjeng Nabi dhisik ngono ya awake dhewe dadi umat ya kudu melok ngono ngoten lho. Pun samanten mawon. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilmu ingkang sampun kula sampaiaken dhateng panjenengan, jenengan sampun mendalami niki bahas ngendhalekno, bahas seruh, bahas Nabi Muhammad. Mugi jenengan nambah pemahaman, nambah ilmu, nambah pengetahuan jenengan cek paham Gusti Allah nyiptakno awake dhewe ning urip kudu piye, aku kudu nglakoni apa, cek aku mulih iso sujud temenan, sungkem temenan, tunduk temenan, disujudno roe awake dhewe dadi sujud lahir batin, akhire madhep tengene Gusti ne sungkem saestu. Al-Fatihah.